ayam ini panjenengan masak ente sambel pedes. Waduh, aku kelalen lombok kasih. Jun, Juna, Apa Mi? Mami goreng tempe. Tolong ditunggu iya Jun. Mami katanya tumbas lombok terasi. Ya, tolong Mami ya. Oh iya Mi. Oh iya, Juna iso kan nunggoni. Ya nemen coy lah Mi aku Mi. Oh sip, bagus. Dan kalau nunggu ingin itu aku ya itu. Ojo aku. Ojo sing senengane pencolotan ya itu. Nunggu kaya ini. Mandu apa iki kok gosong yo? Waduh. Tempene iki gosong iki. Aduh. Kok gak dientas iki tempene Jun? Cuma ya ndak mani kate ngentas Mi. Lah apa Juna kok gak wani ngentas enak? Nah kan anak pintar dan penurut. Lah apa hubungane? Sampai gosong ini ki. Loh, mocok mami we lali. Lali apa maneh to Jun? Oh, mami mang kan ngomongi pokok nunggoni Tuna. Tadi Tuna ya ndak wani ngentas. Iya bener. Tapi lek wis mateng dientas Jun. Ya tetep Juna ndak wani kate ngentas Mi. Soale mami ngongkone ngongkon nunggu itu yang Juna. Iya karepmu wis. Nang dolan kono. Lu dasku. Oke, siap Mi. Antoni.